Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin, sore hari ini kita ada di Cilacap, Jawa Tengah. Ini pengecekan punya bambu punya Mbah siapa? Mokhlasin. Mbah Mokhlasin. Bambu ini udah turun temurun ya? Enggak. Enggak. Enggak, langsung udah 30 tahun yang lalu. Oh, 30 tahun ya? Iya, banyak dapatnya itu dari orang habis rebahan bambu, terus ketemu di makam Sugihan sana, sama Mbak ditegur, itu apa namanya? Itu bau bambunya kayak jangan kayak gitu, jangan diikat lah. Nanti golongnya datang kaki, coba berhenti dulu gitu ya. Terus orangnya berhenti, terus ngobrol itu, yang satunya bambu apa gitu. Banyak lah, nggak tahu tadi nebangin bambu, ada bambu aneh seperti ini, terus saya potong gitu. Di sini saya buat saya sama Mbak diminta nggak boleh. Terus akhirnya dibeli 400. 400 ribu zaman dulu, 30 tahun yang lalu. 30. Nuwun sewu, Pak. Iya. Neng nyali kenging tapi soal Boten. Surat mboten Nek saged. niki mboten namung di kali toyo, Pak. Oh, nggih. Nggih. Wong cok niku mbok ngantos di cekak-cekak kan berdil. Kuwatir Mbak mbok lecet napa Lecet. Terus mungkin kalau nek nerake umpama ini barang ini palsu buatan tangan manusia boleh? Nek umpama, umpama Mbah iki palsu palsune teng mriki ngene nek Nggih kenging. kenging ya. Anu umpama Mbah niki lho palsune, nek Mbah arep ngerti niki kula kayak ngerti purun. Nggih. Oh iya. Ambil aja. Nerangaken Mas. Hmm? Nerangaken. Nggih. Lah, ya. Sebab nggih niku kula pun wangsitali nika pun warawiri nggih. Yang bolak-balik. Sudah bola-bali, sudah di parani orang. Sanes. Niku kan tanglet niki dasare saking pundi? Lan dasare niku saking napa napa kadhe anu gadhane kiyambak napa senes niku sing sanjangan kula. Kula nggih ngaturaken napa wonten niku. Perkawis mangken teng bapak niku kok wonten niki-niki dipun sanjangaken kula nggih mboten napa-napa. Nggih, kan ngerti ya ngoten nggih. Nggih. Jadi yang tumbas kula, kula sing anu, jadi kula niku penerangan ke masyarakat. Nek mboten bener mungkin men ngerti bahwasanya sing disimpan selama ini tidak benar. Nek benar saya kasih tahu ini benar, agar nanti tahu kan gitu. Nggih, malah suka. Nggih. Untuk si Kang anu wau di Koyo. Dulu beli 400 ribu. 400 ribu. Oh, zaman dulu 30 tahun yang lalu. Ya lebih 30 tahun. Lebih 30 tahun. Berarti di 30 tahun yang lalu beli 400 ribu pun biayanya. Walaupun secara seniki nggih juta. Nggih. Saya sambil nunggu kawan kita yang di sini tadi untuk nyari air biar saya cuci. Ambil airnya ke kali ya, Pak. Kula nggih mboten ngertos palsu lan mboten. Mula mungkin saya kasih tahu. Iya. Nah asli ya akan tahu, nah enggak asli. Selama ini udah ada yang lihat-lihat belum kan? Enggak ada. Oh enggak ada. Berarti 30 tahun itu simpen mawon nggih. Nggih. Baik, ini mungkin men ngertos saya tidak bawa bambu, mungkin buat buatan kula ijoli, buatan kula tuker. Baik, teng mriki boleh menyaksikan. Lampune mboten nyala nggak? Ya. Ngoten nggih. Nggih, baterai ini jenengan mboten apa-apa. Baterai HP. Oke. Basi baik yang tidak Oh, iya. Nggih, sampun, Pak. Ini bantu kali baterai niki. Carane tanduran, Mbak. Carane dibur terus ditancepke. Nggih. Anu sing pundi niku? Kali-kali ya. Dibuka setunggal nggih men ngertos ya, Pak. Nggih, ampun. Niki carane niki dibur terus ditancepke blus ngoten. Oh. Jadi nek iki anu copot niki kan bure. Ke dalam dibur terus ditancepke. Itu. Mboten setunggal ini saged dilem meneh, dilebokke. Oh, niku mung dilem Alteco. Nek pun terang kados niku nggih. Mumpun. Oh. Apa itu dan juga dan kan saya kan tes hijau yang Tes ijo nggih. Kenapa sakit? Nggih, ngampun kula mboten ngerti. Napa damel teng pabrikan kula mboten ngerti. Wong niku nggih, Pak, kula cengaos teng Kliwonan, teng Sugihan. Niku kula numpak motor lah, motor roda kali. Lah niku wonten tiyang niku pring. Terus sing setunggal nggih cekel bendok kali nggih cekel pring, sing setunggal cekel niki. Kan repot. Lah kula numpak motor modal sandinge. Pak, niku ketona repot temen, Pak. Anu kepripun? Niku kula kan pun matur kali niku arep iki lah. Ini lho, Mbak, sing ditandur, Mbak. Niku. Niku lime. Niku lem. Apa habis? Niku, lah niku lem niku. Niki lime niku. Tapi kan saya asli dulu. Niki. Nah, kula dibuktek. Diongkek, sorry. Diongkek niki kersane niki sekedap mawon Setunggal mawon, nggih. Nggih, setunggal. Men mungkin mboten penasaran. Niki sing bagian ngisor niki kudune sing asli. Ning loro-lorone niki ditandur. Niku, Oke, Mbak. Niku. Niki Umur kuwi kan. Damele ngoten niki. Terus teng mriki jongkakake nggih. Niki kula kan ini gampang. Nggih. Nggih. Kalau asli nggak akan ada sepertinya nggih. Nggih kok. Betul? Nggih. Mas. Niku. Ini nggih sama ngoten niku. Nggih ditancepke malih saged nggih. Niki mung lime lime Alteco kok niki. Ampun, ampun. Oh nggih niki. Pun percaya mawon. Nggih. Tunggal mawon. Eh. Kula nggih mboten ngerti. Nggih, nek carang pring mboten saged dingotenke nggih. Nek asli mboten saged metu terus dul ngoten iki terus ngene enten bolongan ini. Ini bolongane burburan niku. Ini burburan. Coba sing nganti senter, Kang, burburan ini. Wong tesih panjang niki Niku. mriku kok Niku. kudune tumbas ya. Bolongane burburane. Ngerti jenengan? Nggih. Nah itu. Niki nek di Berarti gawe. niki nek diruncingi terus lebokke blusuk ngoten. Tapi kok niki ne anu menghadap ke bawah nggih. Niki ke bawah niki damelan ini ruase. Oh, nggih. Ruasnya sing mriki dilangi ini. Ini ruasnya ruas buatan, ini ruas anu aslinya di bawah ke sini. Aslinya ini ruase, ini ruase. Tapi ini ruase ditambahi. Ruas tambahan. Tidak sambungan, meng di tancep we. Oh, nggih. Nah, kita dapat. Terima kasih selalu bersama-sama, selalu menyimak, dapat ilmu lagi. Bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.